segala ulat kadit nadet hamberong kang pa sembotokeng adetek mandarakung aku sejaknya mulatku anjas moro hari mami mas miraku lao warato tasimutan wurung layon aneng kuda porpo linggo prang tanding uru kari yo mukti wong ayu pun kakang pamit Oh,
Oh.
Kang Puspito Harum Kasilir ing Samirono Amri
sang saya dalu arah sabyon lintang kang gumedhang titi sonyo madya ratri lumrang gandaning puspita karyane putyani ro sang dwijara ambrangan lir swaraning madu branto manyungsung sarine kembang lirilir lirilir tandure susulir tak dijeroyo royo tak sengko penganten anaknya Thank you.
Sa kelingan manisnya
sampun katuran njek Kang Mas. Oke, terima kasih. Thank you.
utangi bocah manis aja mung pijak nangis dadi bocah kang wasit pinter maca pinter nulis. Sekarang bendi, kalau bendi itu punyaku. Dulu cinta sekarang benci, kalau benci apa salahku. Kupate satu dibuat jamu, sering-sering aku ngalamun karena terbayang wajahmu. Bagas suara audio so matur sipan nuwun kunjung dipateng kadang-kadang kinasih sini karawitan ngutila. Bye.
jajoketan Guys.
suara audio song sister di Brodansen. Thank you.
mikir. Mas Salim sudah. Thank you.
Terima kasih buat Mbak Niken. Oke, masih bareng Mutilaras juga Bagas Suara Audio Sound System. Thank you.
satu tembang lagunya ada Sotia bareng Mbak Mipta, Mbak Mipta. Prawoto goyang dong, nyokak yo, nyokak yo. Ku bagas moro. Duting-duting mungkin nek basang nggih. Lho, padha lamane. Wah, dua laman. Jenengan sampun krasa napa mboten, Pak? Oh, dereng. Dereng krasa nggih. Napa napa, Kong? Sing jembar napa? Eh, lamane kembar alah ya ya. Caketan sajroning ati jatah luntur bisa merati aku kowe dadi garwa mergo larat ning kubur asmara.
Samboyo. Ngayahi apa ora? Ayang Mbah kuwi kancamu siji kuwi sapa ta? Kancamu joget iki lho. Lah iya. Aku yo ora kenal kok. Tekoki nomor HK-ne ngobengi metune pira ngono? Nomor HK ngobengi metune pira? Lah nek nembus iki pira-pira? Heh? Oh. Siji. Siji tok. Oh, dro berarti nek siji tok ya. Siji ya, Mas. Wajahe lempeng. Ayo dilanjut Mbak Muntah. Caketan sajroning sembarang sabun katuran gih bopon. Thank you.
karena ketemu jendera ketemu tadi pikiran. Bisa bisa ala suwe ora rajamu jamu bisa godonge bayam mesuwe karena ketemu ketemu bisa ning ati ayam ala suwe ora jamu jamu bisa jamu ning godonge bayam suwe gak nate ketemu yen ra ketemu neng pikir bingung jamu jamu bisa godongi kates suwe ra nate ketemu ketemu bisa ra bisa beres ala ala suwe dange asem wis suwe gak nate ketemu benyane ketemu nang pikir aja dipundhuki ra oleh-oleh yen ra nang kok jarene emoh kita kok ki sing ora oleh yen ra mas bar godhong